diwangsuli. Duh sinuwun. Kula nyunaken pangaksami sinuwun Prabu. Kula titah sawanta. Ingkang sinandingan kalian Lirwa Lepat. Saklugut engkul angkaling sarikma pinara sastra. Kula mboten badhe manjelenjani patuko sinuwun Prabu. Piye? Mikono piye? Kowe matur apa balenono? Setya kula namung patuko sinuwun Prabu. Wong wadon Wandita garwaning Nalendra Agung ing Mendura jebul tumindak serong Mugi paring kaya ngapa ing mengkone nganti kaprungu para kawula ing Mendura terus ra iku tak kon ngendi nyunaken ing pangaksami sinuwun nitik saking aturipun kok kados Kakang Mbok Merah mboten lepat to sinuwun kula nyuwunaken pangaksama sinuwun ana ing kene luputmu wis ora bisa tak pangapura maneh dosamu kok indit dhewe mula ora ana lemah sak jengkal kanggo Maerah ing Mandura kowe minggat saka Mandura Kang Mbok Koko Prabu Basudewa. Iya, Prabu. Napa? Kenging menapa paduka anggade tumindak ingkang kados mekaten Koko Prabu. Engkang mongko Kakang Mbok Maerah tresno lair tulusing batos dhateng paduka Koko Prabu. Pangandikaning Ratu Datan Wolawali sepisan ngunandika kudu dadi mergo aku payung agung ana praja ing Prabu timbalan ingkang adawu Koko Prabu. Kyai Gondoludira pusaka ing Mandura lamun ta wis copot sangka kembenan kudu nginum ludira Lampano menika kangge menapa Koko Prabu? Ingsun wis sepet kaya bengka jajaning Basudewa nampa lelakon kang kaya mangkin ora ana liya sapa sing gawe gelo marang Basudewa kudu disampurnakake kersa paduka mangkat budal Koko Prabu piye
Restunipun boten mentala raosing manah kula nyumerapi kahanan ingkang kados mekaten Koko Prabu. Sinaosa kados pundi? Dewi Maerah garwa Paduka inggih kadang kula Kang Mbok Maerah. Jawata kemawon 12 hasih dumateng samaning dumat. Nanging kenging menapa Paduka mentala dumateng Kang Mbok Maerah. Duh sinuwun. Monggo dipun jabel pidana Paduka. Ingsun weling kabeh sing ana papan kene. Wadi iki aja nganti kewiyak karo para kawula. Cukup kowe lan Basudewa sing mangerteni. Koko Prabu. Satindak mangu satindak kendel lampahing Dewi Maerah mapan jroning wana Rewantaka ketang sampun tinundung ingkang Raka Prabu Basudewa lenging manah mboten nangru maos lepat jer namung ladi jering kakung parandene pantok puntoning tekad tinampi sungkawaning driyamung pasrah mring purbaning kawasa tinututan Raden Harya Prabu ler menguswa kang layon denya ilang memanise watananira layung kumelku temrahnya maratani Jagat Dewa Bathara destun temen dumadi ning uripku. Ora nglegewa menawa bakal ana lelakon kang kaya ngene. Duh Dewa, tinimbang Maerah nandhang wirang kabanjuta kewala Dewa. Kakang Mbok Maerah Kakang Mbok Yayi Harya Prabu sanas padhake jeneng sira nggawa curiga bisa ditentokake menawa jeneng sira kauta Sinuwun Prabu Basudewa kang saperlu merjaya marang Maerah. Kakang Mbok mboten sisip napa ingkang dados pangandika Paduka.
kula mboten mentala, kula mboten tega Kakang. Nanging Arya Prabu enggal tindakno. Yen ora ana apa kang dadi dawuh Sinuwun Prabu, jeneng sira bakal kena pidana hukum kang gedhe. Aluwung kula antuk pidana Kakang Mbok, tinimbang kula merjaya Paduka. Kula tresna kalih Paduka Kakang Mbok. Banjur karepmu kepiye Yayi Arya Prabu? Kakang Mbok, paripaksa Paduka kula tilar wonten papan menika. Menawi to mangke wonten dukanipun Koko Prabu Basudewa, kula ingkang tanggung jawab Kakang Mbok. Iya Yayi Arya Prabu. Lan malih Kakang Mbok, pusaka Koko Prabu Basudewa minangka piandel Praja Mandura kula tilar wonten papan menika nggih Kakang Mbok. Awit ing mangkenipun menawi to sampun linairan jabang bayi menika saged dados pratandha menawi to jabang bayi menika maksih trah Mandura Kakang Mbok. Iya. Sampun nggih Kakang Mbok, kula nyuwun pamit Kakang Mbok. Aduh, padaranku kok krasa. Saya mbatek madaranipun Di Maerah. Yayi Arya Papaning Prabu. kawan maruta. Yayi Arya Prabu. Wong wilahing sekaring bawana langkep. Anakku Nggernini Maerah teka semono lakonmu ya kulup. Kaningaya temen garwana seda kundur neneng alas. Coba tak ulatake kang mencorong kuwi apa kowe Sadala? Pusaka Yasan Empu Mandura. Ya kinarya pebeling. Kowe bakal tak gula wentah jer kowe putuku dhewe. Kanggo pengeling-eling tak paringi tengerasma Jaka Maruta kowe.